Warat bisa warna iya. Aku Kakang Braja. Putra Kanjeng Rama Gunawan Wibisana. Kowe putrane wong Prabu Rahwana Raja ayo. Endi sing luwih digdaya? Aku apa kowe keparep memanasati kowe? Mati kowe. Biar kowe. Diman. Jojoh curiga cepak swargamu kowe. Oh. Oh, Edian, ha? Yo, hat it, menyek, ih, kejeromen to iki, keris kuwi, opat Dabayu. Bareng ngudang siwik Bathara Kala. Yo. Bebarengan teganing atiku. Yo, hut, biar hut, yo, ngene iki angel ditiru tenan. Yo, hoi, hut,
kacarita Tigara ngeningaken cipta Raden Indrajit sarya mundhi pusaka ingkang aran Kyai Nagapasa dupi wis kawatek saged ngedalaken wujuding naga sak bangka tengeta gedhene ngakak suarane Biar wis. Weh, Wadi. Aduh. Wah, Jojo. Dahat mangu-manguning driya sang Trinata ngangkawruh baswasare jurit lumawan prakapiba wonten dawuh Rama Arcandi kuwi kula badhe nandingi ageng sawer ingkang sora amuk menika lho mengko dhisik sabar. Naga kuwi aja anggap sepele. Naga kuwi dumadi saka kemayaning pusakane Kakang Indrajit Nagapasa. Nagapasa kuwi paringane pukulan saimbang Bathara Indra, ampuhe kagila-gila. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Wis mundura.
tak singkirne Kakang Indrajit. Mentang gendhewa dibya pinta migadeng kaya kayu muning terus ning gigir prateng jaja sura manjen pakekesan nengkang darat prateng lan jaran panatan katon wah ing kono to wae. Sang Gunawan Kunto Wibisana sigra ngedalaken jemparing. Sara Maruta Sara tegese jemparing ya pusaka. Maruta tegese angin. Pusaka ingkang maweh daya prabawangin gedhe sindung riwut magenturan. Ninepasaken naga Kunta padha sakala. Sumawana Raden Indrajit kendhang kapracondhang.
Kuning ling nyoro pati Angandika Sri Bathara Rama tebakal sira kiye gampang kalawane wo Rama Kanjeng Rama sesembahan kula Rama pepunden kula. Wah. Rahayunipun ingkang putupun bisa warna dalasan Wapatih Wirapraba. Kinayoman dening Paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana pamiya mboten. Tatantu kula sampun kamangsa dening naga pengabaranipun Kakang Indrajit. Inggih. Raden semanten ugi kula bebasan ingkang nyambet nyawa kula namung Paduka Gusti kula Raden Gunawan Wibisana. Ya wis. Patih Wirapraba lawan sira nggir bisa warna. Besok meneh kebak ing pengati-ati nganggo petung sing ganep cipta kang wening. Bakal tumandang apa wae. Mekaten Rama. Iya. Nggih, salajengipun sasampunipun Kakang Indrajit kendhang kapracondhang. Lah, iki mengkene. Paripaksa dina iki aku bakal luncat saka negara Ngalengka. Aku wis ora betah, aku wis ora kuat. Nyawang marang pokal pakatin ingkang wa Kakang Prabu Dasamuka. Lajeng Paduka Kanjeng Rama, dina iki paripaksa aku milar saka Praja Ngalengka, aku bakal suta kelawan Sri Rama Wijaya. Sembah niring ulun kapur berisang murbengrat ing sahanan ingkang yan kanang sing dasih Kanjeng Rama apa nggih bisa warna menawi tetela Paduka Kanjeng Rama badhe manunggal kelawan Sri Rama Paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana mboten dipun wastani tiyang murtad. Nilaraken praja namung ngupadi slameting diri pribadi. Kados pundi Rama? Bisa warna ya wis karben. Penyawange wong liya nyawang bapakmu Gunawan Wibisana. Aku dianggep wong balela ya sak karepe. Aku dianggep wong murtad ya sak karepe. Sakarpe le ngarani aku ora serik sing wigati dina iki aku mbebela marang jejeke ngadil kelawan bener saka pangrasane ingsun jejeke ngadil lawan bebener kuwi mau sing ngasta ya mung Sri Rama Wijaya yen to disawang sak klebatan ya mung Sri Rama Wijaya nanging yen to dipikir kanthi weninging cipta meneping rasa sapa sejatine Sri Rama Sri Rama ku ora ana liya kajaba mung Titi Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi dutane ngadil. Ya dutane Gusti Kinen Mangrurah Satrumurka. Jroning atiku aku kepengin nderekake lawan Ratu Titi Sang Hyang Bathara Wisnu. Waduh Kanjeng Rama, nek tetelo mekaten kula nderek Rama. Mengko dhisik. Aja gumampang. Burung karuan yen pun bapa iki mengko bakal ditampa. Mung bae sakpungkuripun bapa reksanen Singgelapura aja nganti klebon telik sandi upayaning mungsuh sabab awakmu Prabu Rahwana wong akal ukil sugih pertika. Inggih Rama. Mangsa bodho Kakang Pati Wirapraba nggonmu ngreksa katentemaning para kawula dasih. Lho nggih ngestaken dawuh Paduka Raden. Lho nggih sungkem kula ingkang nderek Paduka Kanjeng Rama mugi-mugi tinampi kelawan Sri Rama Wijaya. Ya pamujimu wae nggih.
Ya. Pori sedeng Narendra yaksara aku kang malwalya ingkang yaksa ingkang lelaku gantira marang Isrono kowe ngundang karo aku ana wigati apa ya Janggi Isrono eneng apa ngene yuyu rumpung lawan kowe Bajo Sengara wanti-wanti dawuh pangandikan ingkang sinuwun lamun ta dina iki Rama Wijaya bakal mangun tambak setu bondo tegese gawe kertek kanthi bendung segara. Wah, ora temen omonganmu lho mesti maido ta kowe. Lho wong aku wis nyatakake. Lah kepare Kanjeng Sinuwun. Nah, dina iki wong sakloron Ditya Kala yuyu rumpung lawan kowe Singoranu Bajo Sengara kowe nyemplung aja ning segara mengko yen to nyata-nyata tambak setu bondo kuwi mengko dadi rusan aku sing kudu ngrusak aku ya mengkono ya kowe wong sakloron kudu iso ngrusak atus kowe sak wong edan iki oh sak rombongane lho Dik sak senengku piye lho duwe gawean dhewe-dhewe ngono lho. Aku arep mecah kerukunane para wanara. Apa sebabe? Kethek-kethek kok digdaya. Sebabe rukun ngono. Kethek Pancawati iki najan to wujuding kethek ning nyatane rukun manunggal. Sayuk-sayek saeka praya. Kuwi apike para wanara Pancawati. Beda karo buta-buta ngaleng kok ketoke gedhi-gedhi. Galak-galakne ora betah melek. Galake mung nek metu sega, cangkemmu. Nyatane ya ngono. Nek bar mangan ya merem meneh. Wah, raimu kaya kucing ngono, senengane kok ngarapi kancane. Terus maksa bodho ya, andum slamet. Aku tak mlebu eneng kolongane wanara. Oh ngono. Ya. Atak susu kuwi kabeh para kethek. Atak bidung, atak provokator iki. Pancen aku percaya bangsa provokator ada lumuk nek ngono kowe iki pinter tenan ya bola-bali wong ratune gento. Ratune maling ki ndelalah aku percaya. Wis, andum gawe ya yuyu rumpung. Bajo Sengara mangsa bodho. Ya, wis aja semelang. Ya, aja kuwatir.